narandang rokok kuat. Biasanya pacaran LDR ngono kuwi aduh ngono kuwi hati-hati. Randang ditembung golek kali ya. Ora amin lek. Hajai. Lho, tenan lah, nek kon anu kae ngono-ngono. Wis pake teman ki, ndongake aja sampai ya to. Sampai jenenge wong tuwa. Ngantos sing rada melek sithik golek kali ya. Zero to zero. Shit. Gue jelas. Let's go to respect reporting status. Efe siapa? Status 1. Langsung gini terima kasih enggak sadet ya ditok ini taksi ini ditok kira apa nih ditok ini murah taksimu oh karo pak gak buka Discord ora tau soalnya aku delok kayak gari wong loro oh meninggal sekali wah saya terlalu nafsu saudara-saudara bangcingan ini tak Dekat nganu. I'm so sorry baby. Wah, benar sih mati rek. Astaga, jancuk. Ah, ngeli. Lah kono keroyokan, Mas. Ya kena menang. Buat dibangun bubu lo. Kamu tidak capek, kuntul. Mata nih. Kok ni? Boleh cuba lo ni. Maksudnya? Kira Surabaya cedak di kawan cepet makan nih kerja kamu itu kok lama kontolmu dikira ini lewat dikira lewat jalan tel ya baik mata suun mata suun aduh bapak pencok nepi neng pilih wah gak mati lho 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 mati situ sih mati ya tuh ini sak pas kuat ini ya family family mata aneh lho teki boleh tembakin teki lho tahu gitu loh sih lo kek ada di situ gak situ nih bapa muri oh boleh wah aku nembak esul sama trendu saya sudah tidak pernah main kan saudara-saudara. Bali sana, bergerak ini baik sana balak.
Tadi dia kayak bawa opor. Bi. Bau. Si. Ordi. Wake up from my base, take your shoes, go to place with my favorite face to face, go away. Let's go. Let's go, you know, yeah. Let's go, you know, yeah. Okay. Kapokmu kapan? Ini tim kapret kayak gini loh. Kapokmu kapan? Let's go be. Let's go biong, kono enek Gus Bi. Diagel iki. Eh cepet. Hai mana? Hai cepet. Aku nggak bom ini. Tolong di cover lah. Ayo, aku neng pergi. Enek bi. Kanan mas. Nice. Terus cepet. Wih lu. Bek kosong. Yo, cepet. Kamu nang buku kok, kamu tuh capek. Cacuk. Ayo lah buku setengah 11, wes gak bisa ditawar. Siap. Anjir. Mata aja lu. Cacuk. Buh, kayak titik ngeri coy. Evat boteng bae. Eva kemo cewek mas boteng bae. Loro kae ku. Pasku bos. Awas. Besok TV. Oh, wah, babar ku sing. Oh. Rame, cuk. Kiri tembak. Garis siji. Siji ayo. Nanti wong ngene iki. Ei, cover bomb. Ei. Pon enemy. Tembak. Mas kebos, ngeri cok. Sorry. Undulmu sorry. Sorry, jancok orang terimu. Liki. Ingin aneh perasaan lah boleh. Perasaan piye? Woi, aku sampai utang aku laku lho to, Kak. Aku kurang jancuk. Ono wong ngono, Mas. Kan saya utang aku laku aku. Aku setas pinginane, Kak. Wis tak utangi ta? Bisa. Bisa lah. Pinginane kan 600, saya kok tambah medun 300 lho. Apa ya? Aku ya utang 600, utang. Siapa sih yang buruk? Cepet tuh ayu. Neng awe. Astagfirullah, neng pinggir jancu. Ah,
bom e bom e go e go bom e go e let's go go e let's go bom e bangke kayak go e bom e kampret. Giro mi giro. Alah senjata aku ki. Karepmu piye, Pak? Opo iki? Ke langsung minggat Dian. Loh, Dian cah. Indo to, Dian lho. Di sini kuma menemukan apa komes len gak stabil ayo line lene gak stabil. Oh loh astaga mana minggu tiga astaga, aku kena. Pesem. Yo, ayo. Asem. Lo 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 lo. Ayo wis plan. Oke. Plan apa mati ya? Kuwi tebak kuwi lho. Astaga, kok mbiri kuwi lho. Allah wabar. Hei, Bapak. Hey. Allah wabar. Walah, cuk. Ayo ayo keras. Enggak setan Ya anu ora ya mrene nang pe. Pe wei cuy. Sami to. Nang ah, ate ngapok kenapa? Kiri. Your left. Ya, yeah, left. Two more and left. Yes. Left. Yes. In there. Yeah, yes. Left. Oh my god. Shoot.
Ayo neng anu lho, cuk medo celekan iki kok. Alah lah. Ayo neng ah. Ya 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 neng ayo, cepet. Ah, astaga. Ya ampun, ya ampun. Astaga, sumpah. Mati kabeh. Baik gede gede arah aku. Suki deh. Orang aku buka buka kira. Ada ni, ada ni. Allah baper. Saya terlalu meremehkan bos. Let's go all to go eh. Come on guys go eh. Smoke okay. All smoke. Yes yes. Come on come on. Apa mas suara apa bang? Wasai Vasco neng kene sih so linting-linting ya. Dengi si bu anu bingung, golek lintingan bingung. Aneh neng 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 duren duren. Mati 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 mati. Ucap panas ya. Mati wong. Eh wong ini wong ini. Pomelo. Mana ni tu? Kain ni kono. Allah wabar. Bom. Mati dulu. Tolong le. Wih, empat empatan. Kakak. Bajila. Kakak. Mari ni. Asui. Cocok. Kak semua celi. Sini. Asui. Dewi. Pas gue diskresi. Sorry. Pas gue cheater. Tak tengok colo lele. Soli lele. Wah, mantep gue. Jos, ayo Jos. Apartemen. Awas. Mau enak gini. Yo, aduh neng kono kayak bomnya. Mutar, krisingas. Cedak bom. Enemy in on bom in bom. Alah. Ya guru pak. Yo, cepet. Cepet. Plan. Wong enggak gawa ana iki kok gawa AWP ade. Hmm.
Wih, asem. Noi. Nopo. Nyong. Oh, aku ngerti kudu ya, apa, Pak? Itu apa? Kesenggolan, wis. Bisa, bisa. Apa sih kok nenek? Vasco karo bel. Wuh, nanti ya bol. Kiri. Kanan mono. Ya cepet. Taples. Cepet ini. Apartemen. Jangan. Apartemen nenek. Apartemen. Tiba-tiba apartemen. Aduh, gimana? Ya Allah, Nice. Si singkas, Mas. Nengi sor. Ah, sik akhirnya. Ye. Hal har juga jan. Mana nengi sor pas kowe. Enggak apa-apa, pinjammu 2. Oh, ye. Malah gue. Lah nganggo senjata koyo ngono ora nganggo AWP piye? Tak bakar lho kan tiga flash. Teki Mas ku. Adit ya lho. Adit ge bobi kendiri. Kena ta? Kena lah. Mbok diwaca wi lho. Halo Fast kok. Fast rame-rame, rame. Matanya iki lho. Neng aneh ya. Neng ah. Daya cepet. Kanan. Wah nakalan tuh. Kirimu. Orang meninggal. Terus plan pak. Iyo popo wari kita. Yo is pinter wis. Boleh terus sampai meniyo. Mengkare ngeplan padahal. Ning Ali tak wash. Namun lo, aku suka gaya lu tapi meninggul. Tak lantai. Wena. Kan lantai. Gak terima. Kesikur iki opo-opo wae. Wah, keri. Tembakan sing ungu iki lho, ungu tembakan ungu. Ayo parahin langsung, parahin. Yo cet, go. Langsung. Mani, maju. Baju aja mikir. Mati aku. Aduh, oke deh, tiba-tiba. Buriannya. Tiba-tiba, nice. Iki, kill. Pas kau kill, kui. Dah, pinter.
cepet deh, cepet deh. Tak juga bomi, cepet juga tembak. Tembak, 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 tembak. Tadi peti, dokternya peti. Woi, keri. Nah, ngeri, ngeri. Mantap. Hei, Tapi aku mau ditembak. Rapo apa? Mau ditembak. Apa gue nyampe nyantai banget. Gajek kemai kemai kita bangke kemai kita nani apa gue mata nih bertun gue ngecali ob Bekek enek. Enek. Mati. Kene. Mati. Ora neng apartemen enek. Iya ta. Enek. Enek apartemen. Astaga, bome kae mopo ya Allah. Le. Yo, sabar. Ayo. Neng, bini. Cover me, ayo, let's go, bi. Ayo Mas Adit, cepet nih, Nah, wong sing gue bomi aku. Belum pia mati. Astaga. Pasku di pasku. Pasku. Asas buri. Iki lho, asa keburi kowe. Pilene wonge. Kiri. Mane jero kono. Kowe. Wah, diar warake siji gas, siji gas. Wi, tembak. Aduh, das meta. Ora sing buri kuwi lho. Wong loro kuwi mau ngopo ora diwangi malah didelok tok iki. Mbone lho apa kok ngono loro. Lah ya. Kene mbake ngene iki. Nembe ilang wong. Suwe ono. Masuk angin. Kenapa angin ini? Dar mati, wonge mati. Oh, mati. Cepet. Tak cukup gini. Wong ngene. Cepet, aku ngene buri. Malah rono neng B. B, astagfirullah B. Allah Akbar. Peri ge. Tirtas. Astaga. Cancuk mati gitu ya. Kananmu, Pak. Aduh, mati. Bajilah. Kurang maju mau tapi gak apa-apa lah ya 15 ya jauh gak apa-apa gak apa-apa dame senjatanya jalan mas gak wis bangke lah gelap gak wis neng A harus langsung nanti gas ayo baliki kita ngetennya dewe mas balwi
Kayak. Eh, cepet. Tembak. Bangke. Mundur. Allah ngapain ya? Lama dikeroyok wi. Kocak, mandoi. Rabe kau ya ada. Kocak main ni mas, masih uang tu belum-belumnya. Ini kau sudah doyak lo ayo. Eh dia delik wae rasa diras. Gen wonge manu. Wonge gen rene. Bukan ini, ini kene. Cepat ah cepat ayo melayu cepat ah kai sama nah ngono to yo ya langsung cepet deh hihihi huhuhu seter sih ya seperti aneh aku tak bisa anu Neng A. Masya Allah. Nice. Bom. Gila. Yes, Pak, sama nih, Pak. Nah, boleh cepat sweet, Pak. Cepong mau bali. Bali nolos. Wong dikei gen, anu itu bintang omah wak, gay. Go. Ra butuh bintang, cai. Win. Ah, pulang babar aku di. Ah, astaga, aku mati sih. Eh, tiba. Sip, dorit. Sini, guys. Ah, sip. Mantap. Mantap, bas. Langsung bom iki lho. Lek cepet lek bom. Dan bom kuwi lho. Meduo. Pilih lah, Allah. Ya sawari kapan pula boten ngerti. Ketutupan wonge kuwi. Cacuk 33.
Iya. Mimpi apa le? Mimpi sunat tak? Mari malam suro gitu tadi. Loh, surone kan ndek iki to. Lagi wae. Loh piye sih? Loh surone ora mambengi. Allah mabar ki aku. Astaga, ya Allah. Aku agek ngoncake mercone di senggol Bali. Nek aneh wae, kok nek B wis neng nggon kosong. Iya, tikungan kok. Ah. Ah, malah barang wis terbangke. Kuwi lepas neng jero. Lah, kuwi. Kuwi neng jero iki. Astaga. Ada kene kono. Kandane aja ngar keras kok. Neng nggon anu. Jenenge apa, Mas? Terowongan lho ngisor lho. Wah, B. Wis ora usah wae. Rasa. Simpen wae, ndelik wae. Ndelik wae. Senjatamu le kok dijikuk kono le, aja le, please. Save wae, di-save. Mati lho. In position. Matanya ki. Goblak. 70 lang dadian lho. Lawrence gak play banget Lawrence. Wis aku neng A. Dipisah karo Lawrence aku. Nice. Ya banting ya lu. Banting kipet. AFK oren AFK ora ora. Endur le, kok pangan le. Murimu. Matane tebake koncone goblok iki. Goblok arep. Cepong. Goblok tenan Lawrence iki. Hei, Lawrence iki goblok iki Lawrence iki. Stupid. Sangset. Stupid only. Heeh.
Sumpah. Lah teke kena bola tembak. Coba. Goblok kowe iki. Nek piye, nek piye? Nek cukup le. Kah. Bombe. Ah, pi. Kari luru mau sorawan. Kes le. Man pinter kok anak lanang. Lek. Lek. Kah kan? Menang. Sini nih pak, nih sese, jadi di sana. Sese, kondur nih. Coba ngapain lo nih gile? Come back. Pas kok gini-gini kebun boys, we win kebun boys. Astaga, goblok, anu toy. Go. Bol kek. Maju. Bol kalah karo Mas Adit lho, ta Mas Adit 13. Bol 6 opo kae 6. Dek wis aja maju. Dek anu iki nunggon iki, dek nunggone dhewe gen maju dek kroyokan iki. Kayak kan, oh mampus lu. Mana gini mas? Oh no mas? Burimu pasco, Matanya iki lho. Bol. The fuck bol. Latingan. Kah. Kan. Lading opo dhek ora lading iki bangset. Oh, kan. Ya lah. Itu ada. Tapi kan mau dilatih. Ayo wes. Panas itu ayo. Panas. Kamu mulai dulu ya su. Tabu dua. Opo. Mati bal. Cacuk mati. Kilo mana kena kilo. Emang temanku agak bodoh bangsat. Ah. Oke.
Leng ale, aman apa neng gue? Kalau menang neng kono gue, wah bajila. Anu mas mana dia? Tuh ya ki serius kok ngoyak ki ayo. Don Ross stay INB. Masyaallah, Dok. BKB iki, Cuk. Aneh aku dhewe. Delik oh Mas, nang pojokan Mas. Nah, delik ngono. Nah, narep delok map iki dipencet tapi lho, mapengan kok terus gede. Oke. Okay. A. A, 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 A. Enemy to A. Eh, tu gay, eh, come on, eh. Tembak. Kek, Pak. Tembak, kanan. Mas. Kanan. Nah, quick tembak. Motiar. Cicingas. Quick. Mencet. Ah. Entar. Pegigi, ambil pen. Nice.